nggih menika twarnane kayuwangan Daksina Geni papan palengganing Bathara Brahma papan padhang tan ana soroting surya petelanging bisa handulu datan wonten musik ing Sabirana yekdeng mriku panggenan lerem tur tentrem ingkang nembe pepasihan langen asmara panengah Pandhawa Raden Arjuna kelawan Bathara Drasanala dadak kasaru rawing keng Rama Bathara Brahma kaya mangkono wijiling pangandikan Anjraing kang puspita arum asilireng samirana mbrek Rama Pukulun putra paduka pun Arjuna kula ngaturaken pasegahan panakrami perbagi mugi kunjuk wonten sandhap pepodo paduka Rama ya ditawulun kula Arjuna wis tak tampa kita ngaturake perbagi mula gage tampan ana pangestu panjenengan ulun dahat kawula tampi tangan kekalih kapundi wonten mustaka dadosa jimat paribeh Rama Pukulun putra paduka pun Drasanala kula ngaturaken pangabekti mugi kunjuk wonten ngersa paduka Rama. Ya putraku, nggih bocah ayu nini Drasanala. Kita ngaturake pangabekti marang Pung Rama agawe suka bombong atiku kapenakna. Lungguhmu ya Drasanala nuningkih ngestaken dawuh Rama Pukulun Arjuna kula wonten paring dawuh Rama Pukulun kita wis sawetara wektu lenggah ana ing kahiwangan Daksina Geni kene daup kelawan putriku si Drasanala. Sawise jeneng kita ngasurake Prabu Selaketha ing Selapura. Mulai kang saka iku tak aturake gunging panuwunanging kita iku Sadra Udama aja nganti lena ing kaprayitnan.
kita duweni kewajiban ngayomi kawula sak praja Ngamarta. Mula aja suwi-suwi anggon kita ninggal praja. Ninggi Rama Pukulun. Titah paduka kula badhe tumurun ing Arcapada. Yai Drasanala pun Kakang nyuwun pamit daya-daya medhak ing praja Ngamarta. Nuninci Kakang wilujeng lampahipun. Kuku sing dupa gumelun nengken biasa ngabeke ku sageng jajan yen lamung yang lamung pangkara jene kang bolo tumingal hacampu samyamadale leren adet wilateng kota Ibu Bathari sarawuh paduka kula ngaturaken pangabekti mugi kunjuk wonten sandhap pepodo paduka Ibu Bathari. Tobat ya Brahma wis tak tampa tumiba sapadha-padha. Mangerti ya Brahma, tekaku mrene mung dapur nyatakake. Apa sak kabeh wis mbok tata kanthi titi. Nulinjih sampun Kanjeng Ibu. Putraku Ngger Drasanala. Jengkare garwamu Si Arjuna tautus kondur mring Ngamarta nindakake kewajiban. Sejatine mung dapur samudana. Janaka pancen tak tundung alus saka kersane Rama Pukulun Bathara Guru. Kita bakal didhawuhake kelawan putrane yaiku Raja Tunggul Malaya Prabu Dewasrani. Mula kowe manuta diboyong ke Ngeyang Betari Permoni ya nduk. Aduh Rama Pukulun. Gekono bang sumirat Rama Pukulun. Mboten saged ngalampahi Rama.
tresna kula namung dhateng Pangeran Harjuna. Drasanala ora ana wong tuwa kang tega nyawang putrine nesta uripe. Janaka kuwi mung titah swantah mung derajate satriya. Ora duweni keprabon. Lah kita iku derajat dewa Bathari paugramu. Trah dewa kudune dhep kelawan trah dewa nanging Rama ingkang dhaupaken kula kaliyan Pangeran Arjuna enceh namung paduka Rama pukulun. Ya kene yen sampun kalampahan lan kula kadung tresna kaliyan Pangeran Arjuna. Nanging kok lajeng dipisahaken Rama. Dalasan kula sampun mondhong wiji sejati. Kula sampun gerbine Rama. Bat obat. Tobat Drasanala. Nadyan wis kaya manggono lelakonmu kuwi tetep tak boyong menyang Tunggul Malaya. Kaget Bathari Drasanala. Dupi midhanget dawuhnya Sang Permoni. Sarale kang abiyuk pepadhan ingkang Rama sarwi anjeleh minta pangayoman. Sru denwanjerit saralika lair penang bayi brol dawah kantoko Sang Drasanala. Tobat Rama. Tobat. Tobat mapan kebeneran bayine wis lair. Kepara wis resik kowe Drasanala. Anakku ger Dewa Srani. Napa dawuhipun ibu gegantamu daw kelawan Drasanala. Cepak kelakone kula. Mumpung dawah kapitra tak boyong menyang Tunggul Malaya tenana ya Dewa Srani. Brahma bayi iki dikapake mangsa borongo kowe Kakang. Yah timbange besok gedhe dadi klilip cemplungake kawah candra di muka wae.
lagi lahir cenger kok mbok banting karepmu ki piye? Kok ora duwe welas lah jere kanyenakake. Kok duwe welas ki karepmu piye, Kang? Lah iya. Bayi semene kok wis jawar di Pulau Soro. Bayi semene tak gendong krencal tanganku dijagat karo gubrah keteh ngene iki lho, Kang. Kurang ajar kowe. Bah. Lah, Kang, ngopo? Lah kowe kuwi jere tukang jabut nyawa ndak mbok jabut nang kene wae ngawane. Oh ya becik dijabut nang kene wae ya Di. Ah ya. Rasa kesuwen ndak dijabut wae Kang ngawane. Bahaya bang, manuto tak jabut nyawamu. Loh. Darang para dwamondong si jabang bayi. Nut samron lampahe detan kanyono-nyono prateng puncaking gunung Jamurdipa. Nyoto ing mriku papan dununge kawah Candra Dimuka. Lawang taun mangalat-kalat kaya sinurung lekasira Bathara Paduk. Ayo sigra kauncalaken ing tengahing kawah. Dadak cedhol satriya bagus.
sregeg sak delito mel. Lah. Lah kaya ngene kok diarani apik-apik ngeceng. Sing ngarep dhewe wetenge nyempluk. Raine mingkus, rambute gucung dangak ora wis-wis. Gurine cah cilik ngelirik aku wae. Hei, kowe sapa? Hei, kowe iki sapa? Takon ratori. Hei, sapa? Pun Den, pun. Kula iki nyuwunaken pangapunten. Kakang kula niki pancen tunarungon. Ora tau krungu apa-apa, mula lek dijak omongan ya mendel mawon. Oh iki kakangmu to? Nggih, kakang kula. Iki ya menungsa lumrah lho, nggih menungsa no. Neng kok bledas-bledos ket mau ki nyapet. Kok bentukane kaya wong Nippon Jepang lho. Kakang kula niki pancen asli peranaan Jepang. Dek tahun endek perang dunia kedua, kota Hiroshima lan Nagasaki dibom atom kalih sekutu. Lah Jepang lek kalah. Mula mulih teng negarane kono. Lah kok enek Jepang wedok nangis ning pelabuhan. Ketinggalan kapal. Ketemu bapak diopeni lahir kakang kula niki. Mula praupane persis wong Jepang. Nek teng negara Jepang mriko kakang kula niki jenenge Hirakero. Bareng mulih teng Jawa, ilat Jawa sing nyebut dadi Gareng Kero. Jeneng asline niku Hirakero. Mantap, Tru. Mantap dengkulmu melecat kuwi. Herak, kowe Petro ki mau ki ngomong apa? Ngejak golek bakso to? Bakso ndasmu kuwi. Hirakero jak golek bakso. Aku kok baksone sing pedes nganggo kikil ya, Gong. Sing ngejak kowe mangan bakso ki lho sapa, Kang? Bakso pedes nambah kikil komplit sak lontonge. Terus mengko disambung ngopi karo udut biyoh. Suwarga donya kuwi. Enake. Walah kupingmu budek. Wis ora. Wis bakso wae wis tak syukuri. Ora usah mbok tambahi gudeg. Wetengku ora sedeng. He. Budeg. B-U-D-E-G budeg. Ora gudeg. Wis ora. Aku wegah gudeg. Walah dledek kupingmu wis temat rono. Rasah geger wae. Lah kowe kuwi kok kaya londo. Lho. Sami-sami anak Semar ning kula niku peranaan londo. Tanggal 17 Agustus 1945 Indonesia merdeka. Mula londo-londo sing teng mriki mulih keplayu teng negarane kono. Lah
kok enten nonik londo teng pelabuhan nangis ketinggalan kapal. Ketemu bapak jak mulih diopeni. Lairlah kula niki. Nek teng negara Londo kono jeneng kula niku Tuan Ambeien alias Mr. Mencerit atau Tuan The Biol. Terus apa le? Kowe apa senep wetangmu? Ora. Lah iki mau kok mencret ngetek debol hus lambemu lho. Lah kowe kok nggawa ingon-ingon budeng pundi? Lah gurimu kuwi. Heeh. Baguse koyo ngene diarani budeng iki lho. Lah niki padha-padha anake bapak. Dek tahun 1947 Agres Londo sing sepisan. Indonesia badhe dijajah melih. Kabeh pemuda pejuang singitan ndelik mlebu alas. Lah bapak kula niki Rama Semar niku nggih pejuang kemerdekaan. Pirang-pirang sasi ndelik mlebu ngalas. Nah, ya niku nggih mboten panggih simbok bapak niku. Saking kesele ngalor ngidul manggul bedil. Bapak nemu kali bening. Akhirnya bapak gebyur. Lah kok anak budeng wedok jengking-jengking ning pinggir kali. Bapak ya tidak mau kehilangan kesempatan. Lahirlah Bagong niki. Terus loh, tak cuakruk iraimu kowe. Wes tole anggonmu padha gegojekan. Aku tak bawa rasa karo calon bendaramu iki. Kak. Aku ki sapa to, Kak? Kowe durung duwe jeneng. Aku ke ana jeneng, Kak. Niki wancine senes kewajiban kula nanging awit sampean lahir dereng ketemu bobo kalih ibu jenengan. Kula paringi asma. Awit paduka dewasa saking wisaning geni kawah candra dimuka. Jenengan kula paringi tetenger Bambang Wisageni ya Raden Wisanggeni sineksen jagat saisine. Oh, masalah. Bambang Wisanggeni, Mbah. Iya, Bambang Wisanggeni. Lah wong tuaku kuwi sapa, Mbah? Yen takon wong tuamu kae ana wong-wong nganggo jubah kae takonono. Yen ora ngerti sadu ana. Saduki, Mbah? Iya. Oh, kelakon bal-balan. Hei, aja mlayu. Arat. Ayo le.
Udane aroma harum. Oh. Lah dalah. Iki bangsa napa? Ana menungso jejer nganggo jubah putih nganti kaya medhon. Yen kita takon iki barisane para dewa ulun pribadi Bathara Indra. Ulun Bathara Panyarikan, ulun kabeh. Ulun ki apa? Lah kita iku sapa? Salang tunjang waning jangkar marang Jawata. Kita piye? Kita ki apa? Aku goleki bapa biyungku. Ayo ngaku ana ngendi bapa lan ibuku? Yen ora ngaku kelak tak sadhuwe dudu karepe dhewe. Toh. Surabrata, Jayabrata. Toto ora minggat kelakon dadi pakan gagak kowe harap.
wisanggeni. Ana ngendi wektaku? Para dewa. Punten. Oh. Asik kowe. Ayo, hambat kok kowe. Urung. Oh. Goyang. Loh. Hei. Ayo. Wah. Wah. Ayo, amuk suruh merata, jangan merata. Halo, Ma. Info. Hewane ndelik sing ning kene siji, Ma. Oh, Suntoro yo. Malik. Aduh.
Apa ya ki? Delok ketok bokonge iki piye ta? Ayo. Sapa ki? Delok ketok bokonge tak sogok weh. Bajigore ngentut. Balik! Lamapan kebeneran ketemu kowe ning kene Gareng. Aku tulungono. Aku dibujung Petruk karo Bagong. Aku dioyak kaya maling. Dipoto-poto kaya Durjana. Gareng, aku tulungono papaken Bagong karo Petruk kae supaya ora nggodhaki aku. Gareng, ayo gage budala. Sip. Pasangan yang serasi, pasangan yang harmonis. Sinten ta sing nyawang sampean kalih mbake nika? Mesti terpesona. Dasare sing putri ngandan-andan lembeyane. Mlakune kaya macan luwe. Lembeyane kaya blarak sempal. Merak kasimpen riyak gajah guling. Loh, kowe iki ngomong apa? Dijak caturan kok ora nyambung ket mau. Tembungmu kok tekan pasangan serasi, kok tekan lembean merak kasimpen. Ya, sebaiknya jangan ragu-ragu. Nek pun cocok, gek ndang dilamar, ndang dadi manten. Ndang nanggap wayang. Hei! Kowe iki ngomong apa? Kowe iki mudeng apa ora sing tak karepake? Bet. Kupingmu bosok. Budek kowe ya. Pekok kowe ya. Ya, betul. Dalang sing paling murah niku nggih niki. Nggih rombongan niki. Ngaten niki niku ket wingi niku kula mikir. Iku bagian pora. Sambatan kok ora wis-wis. Dek ingi sambatan, saiki sambatan kok gedhing aku. Oh alah taidan. Omongan Rodewa ki dibake ya ruwet.
Dewa ki tibae ana sing budak. Haneng arga memalagung sang gondo wastrat mojo lengleng lalu hangulati para dewa kowe aja mlayayono Raden Wisanggeni. Mandek dhisik to le, leren dhisik. Aku aja mbok piting, Mbak. Aku culke, dewane tak godhake. Dewane wis entek, dewane wis padha mlayu. Wis kae lho, Mbah. Kae lho. Endi kae lho? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 kae lho, Mbah. Gundulmu. Kae ngono dudu dewa. Kae ngono jenenge sinden. Mbok tititani angger gulungane gedhi ngono kok. Oh iya Mbah, sinden Mbah. Iya. Sinden ki apa Mbah? Sinden kuwi sing tukang nyanyi, sing tukang gendhing. Enak dipangan, Mbah. Hus. Lambemu. Kowe kuwi sih cilik kok kudu mangan sinden ae. Oh alah iya Mbah. Cobi mantang letih ben kendel. Hei, Den, sinden. Kabeh wae. Kowe kuwi ngopo ket mau nyawang aku wae. Ser apa piye? Mundur. Karo sinden kok kasar. Apa? Sinden iki musuhe ngene iki. Sinden kok kasari. Oh, caitan. Hei, balik. Dadah. Balik. Kene. Ngapa dah? Gurene. Iya ya, kok tak dume. Wes tok tenang. Kok tak dume. Bapak kalih Ndara Wisanggeni ngaso mriko riyen nggih, Pak. Iya tole.
Ayo. Yo, Kak. Aku ikut. Apa? Ket mau kok perang. Yo, sinden 1 2 3 4 5 6 ngadeg kabeh perahu layar jae pongke Mas. Dados. Ayo, perahu layar. Siap. Perahu layar, dados. Asik. Oh yeah. Disekap-sekap. Kisah gembira lenang-lenang banyune segera Anglia numpak prau layar ing dina Minggu ke pariwisata praune was nangah banyu pinalang raja mujamu karo mesam guyu ngilangake rasa lesu adik jawel manis jabang wis sore piting kalopo katon ngawe-awe prayogane becik bali wae dene sesuk-esuk nandang nyambut gawe Asik. Oh yeah. Awas. ya kancane Aup. Ki mau sing gending jenenge sapa sing kene dhewe sing edak dalang dhewe sapa, Truk? Ayo takoni. Mah. Mbak Sinden, nggih sinten naminipun ditangeti Mas Gareng menika? nggih nyami kula Kanza Hah? Jamila dasmu. Kanza tekan Jamila ki piye utekmu?
jenenge? Kanza. Lah iya Jamila. Walah budek kupingmu. Iki mau lagune apa? Plau layar. Perahu layar. Kok perahu? Apa? Apa ki mau? Perahu layar. Heh? Perahu layar. Lali janjine. Perahu layar kok. Walah. Kapok we. Karepmu arep mbanyol senani adik-adik we. Wedi aku. Apa ya wis. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perang banter. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, kompak ngene kan penak. Dipun terangaken nami kula Danendra Imam Kadafi kelas Gangsal SDN Mojo 1 Ngawi. Matur nuwun, kula sampun ditimbali pentas datang mriki pada ibu sekolah. Ibu Ari, selamat hari ulang tahun SMPN 1 Pace yang telah mencetak generasi membangun negara, dan alumninya banyak yang menjadi orang-orang yang hebat. Tepuk tangan untuk SMP 1 Pace. Nyuwun pangapunten nek pentas kula niki semrawut. Merga nggih tasik belajar. Nyuwun tambahi pangestu, mugi-mugi kula dados dalang kondang. Mengke nek kula pun kondang, nek diundang. Endi ta ya? Pripun ya? Gratis. Lah tak sawang kok ketok mbrebes milih. Pak gede aku. Pun. Lanjut hiburan. Niki enten request gending klasik. Barang kawak lesung Jumbeng Glung. Ayo sinden cilik-cilik ngadep. Kok apal toh? Lesung Jumbeng Glung. Apal? Oke. Ayo. Bawa riyen. Bawane dandang gula. Bawane Dandang gula. dandang gula slendro songo. Oke. Ya, mangga jumeneng. Tiga-tigane. Ya kian. Ayo. Ya. Sing tenang. Ya kianira. Arek Kang para prajurit. oke. Lamun bisa Wah. Suarane. sami anulato inguni cari tane andale rasa
lelabuhan ipun kang kinalong triprakara guna kaya purune kang den antepi nuheni trah utama tepuk tangane wah jan isih cilik lho truk lah iya kaya kowe wis gedhe ae ya jumeneng lesung jumengglung seperti ya atek atek lagu favorit Burini mangga. Yang cilik-cilik ludoh. Tek tak tek gitu. awane kok asa Hey. sing tak sayang gantung goleki
Monggo minggah panggung. Piyuh ke aku. Wah. Wedok ya. Wedok ya ayo enggak. Wah, jan badhe nyekar napa, Mbak? Salim kel. Shit. Mau ya? Ayo, nyanda HP. Nyanda HP. Cek, nah. Layak mau mati, baik cepot. Apa kah? Namanya sinten, Mbak? Meisha. Sinten? Meisha. Kelas 9B. umur pinten? 15. Pon gak ada pacar dereng. Pun. Hah. Walah, pon. Badhe nyekar napa? Pujaning sih. Pripun? Pujaning sih. Pujaning sih. Panjang tawon. Pujaning sih hafal ora, Om? Om Lasno. Keleva. Songo B, Pak. Keleva. Iki lho, Pak. Otak kan. Ya. Ya, monggo pujaning sih. Mas Gaden. Lah liyane saged, Mbak. Mboten saged ya. Lestari mboten napa-napa. Lestari. Sang Dewi. Nanane. Monggo, Mbak. Katuran. Ayo. Ngalike sing ora-ora. Ngalike sing ora-ora lek ngene iki.
Mboten enten dados cita-cita ninden, Mbak. Mboten enten. Apik lho suarane. Sak wong-wongane. Padumu. Alah padumu seneng e, Kak. Wah, jan ya. Sapa neh sing gelem nyumbang? Siapa? Sofi. Kosek Sofi. Sabar. Kamu nanti masih bangga. Yo. Nah. Ayo sing wedok-wedok sing putri-putri kuwi. Sing kakung-kakung. 50.000. Digo jajan cilok. Nah. Lek ora percaya, ki lho. Ayo. Sing senengane tuku seblak ki kena, digo tuku seblak kena, es krim kena. Lah iya. Rame. Ayo. Kae. Astagfirullahaladzim. Ayo. Jame iki lho, jame. Wah. Walah kesuwen. Ora anak ya wis tak peke. Libur kabeh. Ayo, Kang Gareng, Dek Bagong. Sumandara ya, Sumandara. Waduh, busuk dulu. Apa kok, Mbak? Aku gocali ae ket mau. Isih ana sing kari dole. Sopo, Mbah? Kae wong sing tangane papat miber kae. Godaken selak mlayu. Oh, oke.
sapa ana sing wani ngendhek lagune raduning dewa. Aku Bambang Wisanggeni. Sapa kowe? Ulun Bathara Guru ya Sang Hyang Manikmaya. Manikmaya. Bathara Guru. Ana endi wong tuaku? Ulun ora ngerti lha wong tuwa kita kuwi sapa. Wah, ditakoni malah balik takon goblok kowe ya. Hei, nang endi wong tuaku? Ulun mboya ngerti. Taboki kowe. Ayo, ajung. Sampun prapteng negari Ngamarta. Sang Hyang Manikmaya nyuwun pitulunganipun ingkang wayah para Pandhawa kaya mangkono wijining pangandikan. Hasarya Partha wekasan miwahi Katana Yeka Wisanggeni Maya Sang Hyang Supradipta kula waspadaken kados dewaning para dewa menika Sang Hyang Manikmaya awek namastu purnama sidam sidi sekaring bawana langgeng putuku nggih punta dewa. Ulun nyuwun pitulunganmu merga ana titah ingkang wani gawe
rusak marang Kayuwangan Suralaya. Dudu karepe dhewe. Werkudara, wah jledheng kakangku apa? Aja kesuwen ayo gage papaken bocah sing murang tata kuwi budal saiki jledheng kakangku. Ya Mbah. Bungsuhe ganti, Drole. Ganti apa? Yen mau para dewa ning yen saiki menungsa lumrah. Kowe ngerti to wong gedhe dhuwur kae? Iya, Mbah. Kon ngapake? Kae mengko dadi mungsuhmu. Nyoh, tak paringi pentungan kayu. Pentung ana nggon pupune kiwa tengen. Oke, Mbah. Bocah. Ya. Ayo, nang ngendi Bathara Guru? Rasah goleki sing ora ana. Werkudara ayo nono. Oh, modar kowe. Ha. Ha. Ayo kowe. Ya. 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 Kowe. Ayo, amuk. Werkudara, piye anggonmu tumandang gawe? Wah, isin lho, isin piye? Sajake bocah kae nyolo wedi, ngerti pengapesanku. Sangune mung pentungan kayu, teko sing dincer mung pupuku kiwa tengen. Pentungi lah dudu karepe dhewe. Janaka budhal Yai. Lho nggih Koko Prabu.
mangsane. Iya. Kowe, ayo aja gawe geger ana kaiwangan. Ah, mati dening aku kowe. Huh. Huh. Aduh, mati aku. Rumiyin Ndara. Bocah niki ajenge mangkapake. Arep tak pateni Kakang Semar. Loh. Kenging menapa? Bocah iki murang tata wani gawe geger ana kaiwangan Suralaya. Mengke sampean nek mateni bocah niki nyesel sampean. Sampean bakale getun kena ngopo? Bocah niki niku goleki bapa biyunge. Niki putra sampean kalih Betari Drasanala. Den, aduh anakku Rama. Rama. Kakang Semar, ibune bocah iki ana ngendi? Nalika samono sampean boten krasa to ditundung alus kalian Bathara Brahma. Awit Drasanala ingkang badhe didhawuhaken kelawan Dewa Srani. Monggo sakniki ngluruk dhateng Tunggul Malaya. Direbut dislametke garwa paduka. Hayu nggertak kanthi ngupadi sibuk. Monggo Rama. Pambukaning warana. Kakang Janaka iki dasar Kebaranyata Dewa Srani. Kowe pancen ratu Srakah. Kowe pancen ratu ora duwe tatanan. Ayo ana ngendi bojoku Driksi Drasanala? Aja takon bojomu Kakang. Bojo mesti dadi prameswariku murang tata gumblundung mesti tak pecah katamu barat.
Dewa Srani kowe murang tata. Ayo tak panah ora mencelat kuandam aja dundang Raden Arjuna parat. Apa? Ibu. Wes pinanggih manunggal. Garwanira Betari Drasana lan putranira Bambang Wisanggeni. Halo ing jagat kinarya sesanti, rukun agawe santosa cerah agawe buparah.